Yo, get up, Mike.
Thank you.
Ya lumayan lah itu.
Bagusan yung tentang excavator ini, gimana? Mangke tak nganu. Suarane tak damel kaya cik mang ngono. Ngoten iki. Nggih. Jane nggih mboten pengaruh ngomong manung sing delok ya wong luar negeri malah ngene iki. Ngene iki delok mung kacil cilik iki kok. SD tak SMP. Apa anakmu? Ah nggih. Ya sing tuwa-tuwa paling nggih. Nyuwun saya operator-operator sing enggal-enggal niku nek carane arep nebengi pripun. Sing kebanyakan nggih malah tak cilik-cilik. Ada cukur ya mbak?
Om.
malah kono sing ambrol tes. Malah sing ambrol kuwi. Ha iki gantung kuwi kono sing ambrol. Heeh.
gawe oleh kok. Gendi. Wah, dine tompel iki. Uy. Oh, yeah. Aduh. Itu yang kamu inginkan. Yo ora pengin rap. Nek ono yo alhamdulillah. Ora masalah. Sing ditunggu. Oh, terus maksud terus nopo tenan kono grojokane ning Pak. Ora ono payung ya HP-ne remuk. Mantolan. Ku tak ono payung tak kawi. Ora ono mantol. Teraten den sono. Oh, eneng to teraten. Ngaten yo. Wih, ilang iki dhuwur payung. Ilang ora apa. Ha, tu dhuwur iki payung. Mau sak ngono kok. Pas dres-dres lek ning grojokan piko lho, Pak. Wah, milih kok gedhe tenan mau. Walah gedhe tenan mau piko grojokan saya kae. Apa jane yo? Kowe tenan awakmu gedhe-gedhe kae dudu tiba kae. Ngasih munduk semono kae. Ini tuh mana gas dalan toh Pak? Waduh, tapi sengit dalan. Tumpahan watu kan banyune tuh medun golek dalan sing
Pak. Oh, enggak ada tenang nih, Pak. Cari ini lagi enggak ada. Yo, eh, arep madang begone ubah terus nyoteng bego sik, Mas. Thank you.
Thank you.